Tentu baptis ingkang dipuntampi Gusti Yesus kalian baptis ingkang kula panjenengan tampi menika benten. Kala wau Santo Yohanes paring pangandika, aku mbaptis kowe nganggo banyu, ning panjenengane bakal mbaptis kowe nganggo Roh Suci. Nah menika ingkang dados dasar baptisanipun wong-wong Katolik. Awake dhewe dibaptis ya nggo banyu ning ya nggo Roh Suci. Ngagem yang Roh Suci. Mila baptisan ingkang dipun paringaken Yohanes dumateng Gusti Yesus menika baptisan perjanjian lawas. Ingkang mujudaken sikap pamartobat dumateng Gusti, wangsul malih dumateng Gusti. Nah, nek baptisane wong Katolik kuwi ya pamartobat ning sacara hukum menika dadosaken kula panjenengan dadi putra-putraning Allah ingkang kinasih kados Gusti Yesus kala wau. Ya iki putraku kinasih kang gawe renaning penggalihku. Dadi Gusti Yesus bar dibaptis selep ning banyu nggih nek jaman riyen. Dadi aku mbaptis kowe konjo ing asma dalem yang Rama selep. Terus kaya diangkat nek yang putra selep. 5 menit. Angkat meneh. Yang Roh Suci selep. Amin. Aku ngono kuwi pas amin ki wis mati. Dadi mesti kayak diangkat terus kali kemambang ngono kan. Ah, jaman riyen menika pancen di slulupke banyu. Mila wonten ing saperangan gereja ing Kristen Protestan menika tasih wonten. Dadi nek baptis menika nang kolam utawa nang blumbang utawa nang kali utawa nang pantai. Dadi terus di slelepke ngono kae. Kula ya gelem jane ngono kuwi nek wedok-wedok ngono kae tak baptis ngono kuwi. Lumayan kuwi. Vitamin A. Neng wonten ing pasaman suci Katolik sampun dangu sanget menika pun digeser dados lem baptis saiki monggo banyu sithik cur ngono dadi ora mak slep ning mak cur ngono kuwi. Keng menapa disulupke? Awit menika mralambangake jenenge ning jero banyu kuwi lak awake dhewe ra iso ambegan. Iso ambegan ya mesti keselak ya. Nek le keselak kuwi terus-terusan ku wetenge kebak banyu akhire mati. Nah dikala jumbul kuwi lak rasane wah Bapak Ibu tahu sulup dereng to? Wah, ya angel lah aku cerita ngene iki. Adoh kali, adoh banyu, wis rekoso pancen. Wis rasa lak critake, paling ya rada paham paling. Wis paham niku, dadi disulupi wasane ora iso ambegan. Ketika jumbul ngono kuwi langsung wah, lega. Nah, menika pralambang baptis. Dadi sadurunge dibaptis awake dhewe urip ana ing pepeteng, ana ing kesesakan hidup. Nah, rikala baptis awake dhewe dadi wong-wong mardika, wong-wong sing bebas. Bebas saka dosa asal, menika yang sepisan. Lajeng sakramen baptis menika ugi ndadosaken kula panjenengan sanesipun putra-putraning Allah ingkang kinasih. Awake dhewe uga ditunggilake ana ing pasamuan suci. Dadi kanthi sakramen baptis menika awake dhewe dadi warganing pasamuan suci. Menika otomatis. Dados lajeng awake dhewe menika dadi umat Katolik. Ya ing dawung kene kuwi ya kecathet nang Roma kono kae. Roma iki kono apa kono? Kono wae lah. Kono. Roma kono. Awake durung temu Bapak Paus ning Bawas wis apa? Wis ngerti jenenge. Wah. Iku jenenge elek men iki wong dawung mesti. Nah, ngono kuwi. Kok aneh men jenenge? Jenenge Jumiyem pamane ngono kuwi sapa kuwi? Ngejumi sing ayem-ayem ngono ta Jumiyem iki. Nah, menika. Nah,
Mereka lumantar sakramen baptis, terus otomatis awake dhewe dadi warganing pasaman suci. Mila lajeng sacara hukum awake dhewe uga lajeng terikat oleh hukum gereja Katolik. Mila lajeng sak sampunipun baptis tritik banget apa-apa terus diatur nggih, arep komuni sepisanan, kudu pelajaran, kudu apa ngumpul ke formulir arep krisma. Wonten sing dereng krisma? Siapa? Do krisma. Engko nek ora krisma kuwi mung sikile tok sing mlebu swarga Bapak Ibu. Mulak mesake mana krisma. Jeng September dadi minimal Bapak Ibu kersa krisma mangke pelajaran ping pira ngono terus krisma. Menika ugi nritik lajeng nikah, nikah ya kudu ana aturane sacara Katolik. Arep mati ya ana aturane sacara Katolik. Dikubur ya ana aturane sacara Katolik. Bapak Ibu pun pirsa to aturane wong mati? Pun dere. Nah, nek wis ngerti berarti wis siap mati, ta? Lah. Kabeh diatur terusan, kabeh diatur. Nah, kanthi sakramen baptis ingkang kula panjenengan tampi utawi lajeng kula panjenengan marisaken sakramen baptis menika dumateng putra-putra wayah, menika awake dhewe ya kudu sadar yen awake dhewe terus urip sacara pasamuan Katolik. Nah, menika ingkang penting. Mila iman kapitadosan ingkang kula panjenengan tampi menika dudu iman kapitadosanku. Ning iman kapitadosane pasamuan Katolik sak donya iki dadi duwekku. Tak akoni. Mila lajeng kawula ngakeni. Kawula pitados. Nah, menika sakramen baptis. Wawasan Injil juga ugi paring pitedah dumateng kula panjenengan. Ya iki putraku kinasih kang gawe renaning penggalihku. Lumantar sakramen baptis awake dhewe wis diangkat dadi putra-putraning Allah. Ning apa awake dhewe wis gawe renaning penggalihku? Nah, kuwi masalahe. Apa Bapak Ibu wis kira-kira nek sowan Gusti, kuwi Gusti kira-kira bungah apa malah susah? Kira-kira lho, kira-kira. Nek kula mati, kuwi saiki mesti Gusti sedih. Mergone apa dosaku sing akeh. Dadi nek weruh aku malah pusing arep salehke ngendi to. Nang swarga ya rung pantes, nang neraka ya mesake wong rama kok nang neraka. Nang ratu pangresikan kesuwen, malah pusing. Mulane terus tetep diurip-urip. Kok padha. Nah, awake dhewe lumantar sakramen baptis tinimbalan supados gesang kula panjenengan menika adamel rena dalem Gusti. Mila awake dhewe kaya anak. Bapak Ibu mesti pirsa, anak sing gawe bungah wong tuwa iki sing kepiye kan pirsa nggih? Wong mesti kagungan putra, dadi putraku iki nyenengke apa ora kan ngerti. Umpamane nek gelem melu nyambut gawe, gelem reresik nata kamare dhewe, ngerti gawean omah, ha kuwi mesti putra-putra sing nyenengke. Nek gaweane mung lampu madangi sing turu. Nggih ta? Dadi lampu madangi sing turu. Ha kuwi mesti ora bakal gawe bungah wong tuwa malah gawe stres. Weruh anake ngono wis anane mung muni karo muni, muring karo muring. Nah, awake dhewe uga tinimbalan kados pun dados putra-putra dalem Allah. Awake dhewe dadi anak Allah iki kaya bapak simboke awake dhewe. Nah, kados pun didamerna dalem Allah nggih awake dhewe mbangun miturut dumateng Gusti
Allah. Mila Bapak Ibu lan para kadang kinasih, kita nyuwun supados sakramen baptis ingkang sampun kula panjenengan tampi mbuh setahun, rong tahun, 50 taun, 60 taun menika estu murakabi anggenipun kula panjenengan tansaya saged adamerna dalem Gusti. Saengga awake dhewe nek bisa agawerna dalem Gusti iki terus mesti awake dhewe dicawisi papan sing VIP neng kono Bapak Ibu. Dadi nek hotel ngono kae ora mung kak kloso Linggosari, neng kono mesti nggo pasur sing empuk ngono kae. Ning nek awake dhewe nyok-nyok le gawerna, ha kuwi ya Gusti ya mesti ya nyok-nyok wae. Menika kita nyuwun supados Gusti tansah jangkepi pangudi kita anggenipun mbangun gesang iman ingkang sae ing ngarsa dalem Gusti, saengga sedaya pangudi kula panjenengan menika saged dados pisungsung, saged dados sangu anggenipun kula panjenengan sak mangke yen tinimbalan Gusti. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami laminipun. Monggo kita jumeneng, kita enggalaken kapitadosan kita ing ngarsa dalem Gusti. Kawula pitados ing Allah Rama Sang Maha Kuwasa, ingkang nitahaken bumi langit, saya ing Kanjeng Gusti Yesus Kristus, Putra dalem utanganing Pangeran kawula, ingkang kagarba saking kuwasaning Yang Roh Suci, miyos saking Ibunya Maria, ingkang nandhang sangsara nalika jamanipun Pontius Pilatus, saka pentang seto sarto kasreaken. Terdata tempapan pangantosan tigani dan pun wungu saking situ mekra dateng suargo pinaring satengen dalem Allah Rama Sama Kuasa saking riku badi rawuh ngadili poroti yang gesang utawi pejah. Kaulo kita dosing ya roh suci pasaman katulik ngang suci lan panunggiling poro suci pangapun tening tuso tangiling badan so gesang langgeng. Amin. Para sedulur ingkang kinasih, kita padha kumpul ngumpul ana ing kene perlu ngeling-eling saking kasenan dalem Gusti. Mulayu padha nyuwun pinaring ana wisik ing ati amri bisa ngaturake panyuwunan sing pantes ing ngarsa dalem. Gusti, keparenga umat dalem sansaya yakin bilih Gusti manunggil ing kawula saha njagi tuwin ngamping-ngampingi kawula. Kawula nyuwun Gusti mugi nembatan ora panjuwun kawula. Gusti mugi kersa paring pepadang dhateng para panuntuning masyarakat supados anggenipun nindakaken ayanipun sampun ngantos cengkah kalian dawuh-dawuh dalem. Kawula nyuwun Gusti mugi nembatan ora panjuwun kawula. Gusti mugi paringa panglipur saha pangajeng-ajeng dhateng para papa miskin mawi kabar kabingan dalem Sang Kristus. Kawula nyuwun Gusti mugi nyembatana panyuwun kawula. Gusti keparenga kawula sami nulat Santo Yohanes Pembaptis tansah ngantu-antu rawuhipun Sang Juru Wilujeng saha gesang lembah manah tuwin andhap asor. Kawula nyuwun Gusti mugi nyembatana panyuwun kawula. Allah Rama kawula ingkang Maha Sae, mugi panyuwunan kawula menika dados nornaning penggalih dalem salah jengkas sembadan. Awit kawula mboten saged njagiaken kegiatan kawula piyambak, namung sih kawulasan dalem ingkang kawula suwun lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Kita cawisaken pisungsung. Pinuji Gusti Allah ing alam sawah kang ngawit rezeki roti tuwin anggur menika kawula tampi saking kamiran dalem Gusti. Sumangga samenika kawula caosaken ing ngarsa dalem wuludaling bumi pakaraning manungsa dados rezeki ning gesang rohani.
Padha nyuwun prasetyan prasaosan roti tuwin anggur menika tinampi pantes dening Allah Rama Sang Maha Kuwasa. Mugi kersa nampi caosan menika duh Gusti ingkang kaunjukaken ing dinten baptisanipun putra dalem. Saha mugi pisungsungipun umat kadadosna kurban dalem ingkang karna welas asih mbiradosaning jagat. Inggih Sang Kristus putra dalem sakmenika sarta ing salami laminipun. Gusti manunggalo. Padha tumengu ing aluhur sang Gusti, ayo padha munjuk sembah nuwun kanca ing Allah. Mila pantes lan prayogi tuwin asung rahayu kawula wonten ing pundi-pundi tansah munjuk sembah nuwun ing ngarsa dalem Gusti Rama ingkang Maha Suci Allah ingkang Maha Kuwasa tuwin langgeng awit baptisan ing Bengawan Yordan sampun katandhan ing kekeran-kekeran ngiramaken pramila kawula pitados bilih krana swanten saking swarga ingkang kapireng sabda dalem nunggil kalian manungsa menapa malih kawula ngakeni bilih krana yang Roh Suci ingkang tedhak arupi peksidoro Sang Kristus abdi dalem sampun jinebatan ngagem jebat kabingahan sarta kautus awuwarta bingah dateng para papa pramila sarengan kalian wadya malaikat kawula wonten ing suwar ing donya tanpa kendhat ngalembono tuwin memuji Gusti. Suci, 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 Gusti Allah, alam sawaku, swaku, lampunya tanu, engkau mulia dalam Gusti. Kawula kalian ngaturaken kuing panuwun kawula sami ngunjukaken ing ngarsa dalem Rama roti tuwin anggur menika mugi katampiya saha kaberkahana amrih dados salira lan rah dalem Gusti kawula Sri Yesus Kristus sarana mekaten kawula kunduraken ing ngarsa dalem Rama peparing dalem dhateng kawula awit Gusti Yesus ing dalu malam sangsara dalem nalika kembul dhahar kalian para rasul mundut roti lan munjuk sembah nuwun. Roti dipun berkahi dipun cuwil-cuwil dipun paringaken dhateng para murid kalian ngendika. Padha tampan ana iki lan padha dipangan. Awit iki saliraku, salira kang dikorbanake kanggo nglabuhi kowe. Mekaten ugi sasampunipun bojono Gusti Yesus mundhut anggur wonten ing tuwung lan munjuk sembah nuwun ing ngarsa dalem Rama. Tuwung dipun paringaken dhateng para murid kalian ngendika. Padha tampan ana iki lan padha diombe, awit tuwung iki isi rahku, raing prajanjian anyar sarta langgeng. Rah kang dituntasake kanggo nglabuhi kowe lan wong kabeh
minangka pangapuraning dosa. Iki padha tindakno kanggo ngeling-eling marang aku. Wawatining pengandeng kawula martosaken sedhatalan Gusti Pramila kawula sami ngleksanani menapa ingkang dipun dawuhaken putra dalem kalian memulih sedo saha wungunipun sarta ngunjukaken ing ngarsa dalem rama rejekining gesang tuwin-tuwing kawilujengan. Kawula sampun tinuntun sowan mugi sak mangke kawula katampiya sareng kalian panjenenganipun. Allah rama kawula semanten gunging katresnan dalem keparenga kawula sowan dherek bojone amrih sageta kanthi suka gambira manunggeling yang roh suci sonampi saliro tuen rahipun putra dalem. Allah romo kawulo kawulo nyuwun mugi kersa berkah ingkang sami kawulo tresnani, mugi kersa berkah ugi ingkang saweg nandhang popo lan sangsara dene ingkang sampun ngrumini kawulo nilar donya menika, mugi pinaringana sih wilasa. Sedaya umat ingkang pitados ing Gusti, mugi Gusti kersa njangkung tuen ngayomi lantaran Sang Kristus Gusti kawulo. Injil lantaran Sang Kristus sareng kalian Sang Kristus nunggeling Sang Kristus manunggeling yang roh suci sakung pakurmatan tuen kamulyan kunjo ing asu dalem Allah yang romo ingkang mau kuoso ing salami laminipun. Awit saking piulang dalem Gusti keparunga kita sami munjuk romo kawulo ing swargo asmo dalem kaluhurno keraton dalem ugi rawuh karsa dalem kalampahono wonten ing donya kados ing swarga kawula nyuwun rejeki kangge sakmenika sakadheng lepat nyuwun pangapunten dalem atus sedayan kawula pangapunten dhateng sesami kawula nyuwun tinepeno saking panggoda salin warna saking piyawon amin katentreman dalem Gusti tansah manunggal. Jempening Allah ingkang gratisan ing jagat nyuwun kawelasan. Jempening Allah ingkang wiratesan ing jagat nyuwun kawelasan. Jempening Allah ingkang wiratesan ing jagat nyuwun katentreman. Berkat kang kinasaya iki Sang Kristus Sang Jempening Allah sumbering gesang rahayu kita kang tinimbalan dere ing bojono dalem. Salira dalem Gusti. Thank you.
Swawi sami muncul Gusti sasampunipun nampi peparing suci kawula sami nyuwun saged mirengaken putra dalem kanthi setya pantes sinebut lan dados putra-putra dalem sayektos lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Pariworo paroki Santa Perawan Maria diangkat ke surga dalam Jemuah 8 Januari 2021. Sepindah agenda liturgi lan pelayan liturgi. Jemuah gangsal 11 Januari ngahat lumrah kaping kalih mesuci kawiwitan jam 6:30 dalu mawi basa Indonesia. Kebersihan saking lingkungan Maria Immaculata. Kalih pariworo ijab. Sepindah badhe nampi so nampeaken sakramen ijab pariworo kaping kalih. Yohana Selvika Pramita Sukowati saking lingkungan Yusuf Panggil kalian Antonio Suprianto saking paroki Santo Barnabas Pamulang. Kalih badhe ijab miturut tata gereja Katolik. Pariworo kapisan Yohana Francisca Desi Widyasari saking paroki Santo Yohanes Penginjil Blok B Kebayoran Baru Jakarta kalian Matias Maures Tarigan. Umat ingkang pirsa alangan ijab menika miturut hukum gereja supados matur kalian Romo paroki. 3. Wucalan Krisma badhe dipun wiwiti wulan Februari minggu kapisan jam 8 enjing. Sekawan kolekte Jemuah 1 Januari 2021 kolekte ingkang sepindah kalih dasa gangsal ewu Rupiah. Kolekta kaping kalih 130.500 rupiah. Gangsal kangge calon kumini sepisan badhe dipun wonteni wucalan benjang Jumat jam gangsal sonten mapan wonten ing njaba saderengipun misa. 6. Pepanggihan lektor benjang minggu 11 Januari 2021 wanti jam 9:30 sonten wonten ing aula Saperius. Semanten pariworo ing sonten menika lan matur nuwun. Nggih, matur nuwun Bapak Ibu Rawatan Kinasih. Kangge para calon komuni sepisanan menika wajib nderek misa harian nggih. Nek dawung dereng wonten calon lan dereng-derek misa kapure derek lajeng ugi ngangge ping kalih kedah ngisi buku perutusan. Nek dereng kagungan mangkih nyuwun Mbak Desi awit menika ingkang mangkih kangge penilaian lulus apa ora lulus dadi calon komuni sepisanan. Awit kalih taun kula teng mriki menika blas kula mboten ngertos kualitas calon paling wawancara pas ngaku dosa apal sembayangan wis cukup. Nah nek menika tok kuwi rung cukup dadi minimal para calon komunis pisanan kuwi tresna dumateng Eka Risti buh neng misane neng diwae udan raudan kudu budal kecuali loro nglairke karo duwe anak cilik. Nah kuwi ora mangkat ora apa-apa ning nek ora kudu budal. Nah menika ingkang penting supados mangke sedaya calon menika sing sepisan derek misa harian, misa mingguan teng kapel, harian teng gereja paroki, lajeng ngisi buku perutusan. Perutusan komunis pisanan menika wonten tugas-tugas macam-macam ing mriku mangke diisi nyuwun tanda tangan pemimpinipun. Nggih, nggih.
Atur nuwun, monggo kita tutup panjenengan berkah dalam Gusti. Gusti manunggalo. Muga para kadangki nasih brayat pakaryan labu-labet panjenengan ing madyaning gesang ugi sakramen baptis ingkang sampun kula panjenengan tampi tansah ngawuhaken kasaenan, katresnan, kawilujengan tumrap gesang kula panjenengan bener kanthining Allah Sang Maha Kuwasa yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Kanthi mekaten badan kalesti minggu menika sampun kaleksanan. Kita mundur kautus marta ake katresnan dalam Gusti. Amin.